Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, iki ono kabar berita, ya aku gak nyebut no sopo, wong ono wong non muslim ya, wong selain sing agamane ku selain Islam. Iki dek iku bertahun-tahun ya wis kecilik, kaya wis kecilik dulu wis. Kecilik iku dek iku dudu Islam. Mungkin kaya iya sket dek anjen tekan leluhure ya wis dudu Islam. Kristen dek. Bu Kristen bu Katolik kaya Katolik dulu. Terus dek moro-moro mlebu Islam. Dek iku duwe ilmu semacam kaya ilmu ilmiah. Dek ilmu ilmiahnya pinter, ilmu psikologi ini ya pinter dulur. Nah, dek iki moro-moro klebu Islam, ajaran Islam. Ngene dulur. Aku kan ya wong Islam, dari agamaku ya Islam. Jadi aku iki gak kok memojokkan Islam. Wong agamaku dhewe kok tak pojokno. Aku gak ngelek-ngelekno utawa nyalahno Islam. Wong aku dhewe ya agamaku Islam kan ngono. Nah, sing tak bahas dina iki kanggo apa jenenge kawrone panjenengan sedaya ya karo aku barang ngene lho. Kebanyakan pancen wongku saiki sing dhek iku rumangsa pinter dalam hal pikiran dan dalam hal pikiran ya logikae main. Iku gurung iso mangerteni sejatine rasane. Kebanyakan gitu. Pinter logika, pinter nalar, pinter berpikir, tapi ora pinter main rasane. Biasanya gitu. Lah, kebanyakan wong sing kaya wong sing berpikir emang ya pandai, pinter-pinter emang ya wong pinter-pinter emang sing mamange gak dudu Islam akhirnya kena pengaruh mlebu Islam. Iki kebanyakan iki sing ngekeki kawruh, sing ngekeki pengaruh gede ning wong iki mang bendek iku gelem mlebu Islam iku rata-rata ya isi tatarane wong ilmu syariat. Pol-polo ning ilmu tarekat Islam tuh. Dadi gurung sampai hakikat. Bukannya aku ngarani hebat wong syariat. Maksudnya Ustadz bu kiai sing ajarane isi syariat tarekat iki iso mempengaruhi wong non muslim iso mlebu ning Islam. Enggak, aku gak ngarani hebat. Tapi aku sungguh prihatin. Aku gak nyalano wong syariat. Mergo wong syariat tarekat iki cek tatarane isih tahap belajar. Belajar memahami hakikat Islam sing sak temene. Jadi cek tahap belajar, pembelajaran. Aku gak nyalano. Ya tetep sing tak salahno wong sing arepe ngleboni ning ajaran Islam iki mang, sing dhek iku kepengin merubah agamane ning Islam, mergo tertarik karo Islam. Tapi kebanyakan iki mang dalam tanda kutip tertarike karo Islam iki mang mergo kena wejangan-wejangane wong syariat. Ustad-ustad sing syariat. Di sepurane ora gak nyaran ustad. Ustad sing syariat tarekat iki cek tahap pembelajaran. Tapi kok sampean wis mudah terpengaruh ambek wong sing isih belajar. Wong sampean iki cek tahap arep belajar kok malah kena pengaruh sing jek isih belajar ya lho. Kan lucu tuh. Kudune panjenengan sedaya sing umpama wis tertarik karo ajaran Islam iki tertarik marga kena kawruh lan wejangane wong sing wis nglakoni hakikat. Bahkan sing menuju wis makrifat. Ben mangerteni panjenengan iku sejatine ajaran Islam ku ngene lho. Ngono lho. Tapi nek panjenengan iku mergo kena siraman rohanine, siraman rohanine wong Islam sing isih syariat. Akhirnya panjenengan gelem mlebu Islam. Iki padha karo panjenengan iku mung apa ya, pindah kamar tok lho. Pindah turu tok tapi ora bangun omah, bangun pondasi enggak. Pindah turu engko bakale panjenengan yo wis padha ya apa sing sampean lakoni. Padha ae lho.
Jadi agama kabeh ku yo sebenarnya agama kabeh ku yen ajaran syariat lan tarekat iku padha. Padha apa? Padha lakune. Memang beda tata carane, tapi padha lakune. Carane sampeyan niku mlaku menuju ning keharibane Tuhan iku padha Dulur. Sebenarnya padha. Cuman tata carane adat istiadate sing gak padha. Cara Islam ini, cara Kristen ini, cara Katolik ini, cara Hindu dan Buddha ini beda. Menuju ke haribane Gusti Kang Maha Kuwasa iku sing padha. Ngono lho. Tata carane sing beda. Pun paham ya. Jadi aku prihatin masalah iki mang Dulur. Kebanyakan wong-wong ku mangun. Kena pengaruhe wejangane wong syariat. Aku gak eri lur karo wejangane wong syariat, gak apa sing tak ereni. Wong isih tahap pembelajaran. Padha karo aku, kan ya padha-padha belajar. Jadi ketertarikane iku ya mergo bukan kepalsuan ya. Aku ora ngarani kepalsuan. Wong syariat iku gak palsu. Wejangan lan kawruhan iku gak palsu, tapi wong syariat iku wejangan lan kawruhan iku isih apa ya ibaratnya isih pengenalan gambar-gambar lan simbol-simbol. Ngono lho. Lah, gambar lan simbol iki nek diterapno marang wong sing selain ajaran Islam lho. Ya wis tak akoni nek wong-wong ku mang piye ya. Nalare bakale buyar, logikae bakale buyar. Nek kena iki omongan utawa kata-kata iki lho kitabe, iki lho apa jenenge ayate, iki lho hadise. Lah iki sing susah iku tutuk iki tuh. Sing angel iku tutuk iki. Wis ditokno ayat sakmene, Al-Qur'an, hadis sakmene wis bingung kabeh, keteteran. Iki sing garakne Dulur. Mulane pun Dulur piye Dulur ya. Aku tak anggap gak popo. Urip memang pilihan. Panjenengan iku mamange agama iki, berubah agama iki, panjenengan awale ateis, akhir dadi ning ajaran Islam, panjenengan ana sing ajaran Islam moro-moro berubah dadi ateis, iku wis terserah panjenengan, iku pilihane panjenengan. Uripe iku ana ning panjenengan, lakune panjenengan dhewe. Dadi aku ora maksakno apa-apa, aku ora nuntut panjenengan piye-piye. Tapi sing tak genahno marang panjenengan Dulur ya, tak kei kawruh lan wawasan titik tentang masalah iki. Nek panjenengan kepingin berubah kepingin ngrubah alirane panjenengan, sampeyan kepingin ngikuti aliran iki, organisasi iki istilah ngono ya. Panjenengan kudu goleki iki mang ajarane sik. Sampeyan delok ajarane sik, sampeyan njaluk wejangan ajaran sing ajaran hakikat. Dudu ajaran tarekate utawa ajaran syariate. Sampeyan njaluk ajaran hakikate yaiku ajaran rasane. Rasa ben ngena ben mengenah istilah iku kenek ning rasa rasane panjenengan. Piye ben iso kenek ning rasane panjenengan niku sampeyan kudu takok. Iki ajaran rasane apa? Rasa sejatine apa? Rasa sing sak temene apa sing tak iki mang lho sing tak wujudno iki kok bakale apa? Contohnya ya Islam iku mang itu lho umpama ya. Aku sebagai wong sing non muslim katakanlah ngono ya. Aku njaluk wejangan ning Pak Yai. Pak Yai, aku pengen ngerti sejatine ajaran Islam iki Pak Yai. Ben supaya ajaran Islam iki ajaran sing neng rasaku duduk neng logika lan pikiranku main, tapi neng rasaku main. Aku kepengin rasaku kenek tentang ajaran Islam iki ya apa Pak Yai. Nah iku lho. Panjenengan kudu nuntut ngono ku. Nek panjenengan wis paham, wis mangerteni, oh ternyata ngene ajaran Islam. Sampeyan bandingin ambek ajaran sampeyan sing sadurunge. Sampeyan luwih nyaman ndi? Mergo kenyamanan niku nomor 1, keayeman lan ketentraman ati nomor 1. Sampeyan nglakoni ajaran apa nek gak ayem, nek gak tentrem, nek gak nyaman, ya percuma. Ora bisa nyawiji marang Zati Pangeran ngoten.
Pun paham iki sampai wonten iki mugi-mugi niki dapat dados pembelajaran panjenengan. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya terus belajar menggali ilmu kawruh Jawa, ilmu kawruh Islam sing sejati. Pun niku pesan kula. Nggih pun sak mawon kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.